Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam mundur cegah ingkang jawab salam mugi-mugi rezekine akeh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Amin. Ingkang kula takdimi Bapak AKP Dana, ingkang kula takdimi kula hormati para Bapak Yai, Bapak-bapak, ingkang kula hormati para Ibu Nyai, Mbak-mbak, Ibu-ibu lan sedaya. Monggo langkung rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunipun Allah kita ditakdiraken saged rawuh, saged ndonga sesarengan, ngaos sesarengan wonten Masjid Shiratal Mustaqim, pengajian rutin setiap malam apa Jumat Kliwon. Mugi-mugi diridhoi dening Allah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Bu, Pak? Sehat sedaya? Mugi-mugi selalu pinaringan sehat walafiat lahir batinipun. Pinaringan manah ingkang bahagia, paling rezeki ingkang kathah lan barokah, lan keluargane tenang tentrem, pinaringan anak putu ingkang saleh salehah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Biasane kuwi mulai maca pantun. Iki gak pantun nggih Bu. Gak pantun tapi syair mawon. Ibu, bapak, ibu, muslimin, muslimah, monggo sedaya rajin giat ngene kita sami ngaji. Mugi-mugi wangsul ngaos berkah apa? Berkat. Bukan apa barokah? Oke, kalau dari ini Bapak Ibu muslimin muslimat, monggo sedaya giat anggene sami ngaji. Mugi-mugi wangsul ngaos berkah berkah. Berkah nggih saged nggih, Mbak. Bapak delok yang berkah apa niku? Nggih, terus saya nek ngaos niku wangsul nggih beto barokah. Nek beto berkah biasane tiyang selamatan nggih, Mbak. Nggih, kok iki dirasa wonten sing selamatan. Sinten lho niku? Selamatan nggih, Mbak. Nggih, wonten sing selamatan. Nek selamatan niku wangsul biasane beto berkah. Berkah itu dirasa brek depi angkat nggih, Mbak. Berkah nun sewu kula riyen nek mbah kula apa bapak kula niku selamatan niku kula sok pernah ngenteni napa berkate ya, Mbak. Rasane enak ya. Lah sakniki pun dilapori tiyang iki lho. Fatimah saiki nek selamatan iki ora berkate ora nek pangan ora nek pangan piye to kula. Lah biasanya tiwai saiki diganti sembako Ibu. Beras, minta kali apa Bu? Telur, minyak goreng, karo sing di omah ben ora repot. Ngoten nggih. Lah persepsine sing napa niku? Sing dadak hajar nggih, tapi sing kendhuyo nenteni kondang teko gek kenek di pangan, ngriwangi gak turu. Nenteni berkah, dadak teko-teko berkate barang matang. Akhire mboke ngomong, "Ya wis kuwi mene dadi kremes, terus dicampur karo beras dadi utute." Kene kelak kok mene iki apa? Minyak goreng ning gelas dadi obe. Lah niku fenomena sakniki. Lah terus nek riyen kula nek tiyang selamatan niku apa niku nun sewu barang mateng ya, Mbak. Nek mangan seneng iki barang mateng apa tambah? Mateng. Alhamdulillah seneng kok nggih. Kok ora nderek kok wedok kok udang. Nggih niku tentang apa selamatan ya, Mbak. Nah, selamatan niku nek kita niati sedekah niku dados apa amal ibadah ingkang sae. As-sedekah lidzatul bahwasane sedekah niku saged nolak Alhamdulillah.
kita jangkah menika dicatet dening Allah sebagai amal ibadah amal saleh lan dingapura dosane lan diangkat derajate Allahumma amin. Wonten hadis iku nanti ingkang maknane mawon nggih Bu mboten kula bacaake. Niku barang siapa mau duduk sejenak minimal berapa menit atau bahkan 1 jam di majelis ilmu niku ganjarane melebihi sholat sunat 1000 rakaat. Pinten Mbak? 1000 rakaat. Maksudnya ngene, sapa gelem lungguh ning majelis ilmu sak jam utawa luwih utawa kurang iku ganjarane padha wong sholat 1000 rakaat sholat sunat. Jenengan ate sholat sunat 1000 rakaat Mbak? Dereng sholat tarawih mau mutar-mutar wonten. Malah golek ning masjid kono lho 8 rakaat. Ayo padha ae tinggal masjid malah. Enek imam sing macane enak. Bismillahirrahmanirrahim. Yo kapan ketemu walak doli deh. Gremeng ngoten nggih. Apa nek sholat sunat apa 1000 rakaat. Ora tau kula nggih mboten tau e. Sholat tasbih mah pas aku suwi. Lah nggih to. Nah, makanya nek supados kita ganjarane melebihi sholat sunat 1000 rakaat datang di majelis taklim kados ngeten iki majelis zikir majelis lah nyapa to kok ganjarane sampai gede ngoten nggih Bu ada pertanyaan ngoten amagi datang ke majelis taklim itu piye masyaallah niku perjuangane pol lah nek boten pripun ngenten iki biasane yang ngeten jenengan apa Pak itu iki layar-layar nang TV layar-layar delok apa niku sinetron cinta sepenuh napa Mbak sepenuh hati apa jiwa oke wayang ini biasanya delok cinta sepenuh jiwa sepenuh hati kula lali pilas lha kok gelem mriki masyaallah berarti sampun menang kalane keinginan nggih wis biasane ya lewat-lewat napa ngantuk-ngantuk lha niki kok pulun mriki ya masyaallah biasane niku ya meten napa Mbak jenengan rokokan apa candukan kok pulun mriki masyaallah makane ganjarane kan tanah aku biasane mungkin ngejak kancane Yumi ayo ngaji aku butuhku keselereng ya malah gampero lah kok jenengan pulun mriki masyaallah berarti iku sampun ngalahne hawa nafsu setan niku paling gak seneng ning tiyang ingkang belajar ilmu agama sebab kok nek ngerti ilmu agama cara hidupipun niku napa terbimbing makane setan jin boten seneng berusaha napa gagal kok jenengan berhasil lenggah nang mriki berarti kuwi tiyang pilihan alhamdulillah dan itu setan nggih boten butuh sasa dugi mriki enten iki mengke ya digawe ngantuk nggih to Mbak sing ngantuk iki pelek boten wis berhasil mriki lha kok digawe ngantuk omahe gak ngantuk bosok digone masjid kok ngantuk niku ki napa prakate napa setan jen untuk gagal tiyang ngaji makane ganjarane kan lan fadilahe luwe kan dipun understand yes ngantuk to Mbak boten to nggih boten bendina nek ngaji riyen nggih ampun saniki ngaji napa boten salat biasane kula nanti diprotes tiyang ngene Bu biasane nek ngaji iki nek daerah kene iki paling gak sak jam lho Bu nek udange enak lha waktu nek ngaji kadang 20 menit makane pripun Bu nek ngaji ten iki umume 2 menit atau setengah jam apa sak jam kula jago kula masuk jenengan ten iki ya Pak Ibu ya nggih Pak nah makane nek ngaji niku nggih kita niati bismillah dan nggih monggo mau selawat nggih salat badar nggih malam Jumat niki nggih santai nggih Pak nggih Bu pembuatan berbayar paling gratis nggih mboten ngangkut kula Pak nggih pas blog pas ikhlas antara tim niku suka sama suka ikhlas sama ikhlas padha boleh ikhlas nggih makane ora lek resu oke Bu setuju oke masalah
Darin. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa ilhami Rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil barri ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barokai kae maos sholawat mugi-mugi naos kita dibarokai Allah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah, wonten niki kula badhe ngaos menika ingkang kaitane kalih iman. Napa Bapak? Ibu, iman. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani seorang tokoh sufi. Niku wali abdul niku tak sering dipanikai nggih jenengan tawasul nggih. Syekh Abdul Qadir Jilani. Lah niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku seorang tokoh pendiri tarekat utama niku mengatakan berpesan bahwasanya diri kita ini akan bahagia dan tentram apabila di hati itu ada iman. Apa Ibu? Ada iman. Tiang itu akan bahagia, hidupnya akan terbimbing bila pertama di hati itu ada iman. Wonten malih rukun iman. Rukun iman itu juga hal yang penting di dalam agama Islam. Iman pertama, iman dumateng Gusti Allah. Kita yakin percaya bahwasanya ingkang berhak untuk disembah namung Gusti Allah. Allah ingkang nyiptani seluruh alam ini. Dan itu berarti iman yakin dumateng Gusti Allah. Niku tertancap tumbuh di dalam hati dan seluruh tubuh kita, insya Allah akan kita hidup menjadi bahagia. Mesti. Terus nomor kali iman dumateng malaikat. Artinya nopo? Iman dumateng malaikat itu artinya kita niku percaya nek Allah itu ngutus malaikat wonten dalam kehidupan kita niku. Sewu di kanan kiri kita juga ada malaikat. Malaikat sinten kita di kanan kiri kita? Raqib kali Atid. Raqib niku nyatet amal baik ngeten iki. Pun niki Yuni mangkat ngaji. Lah sing nyatet ngoten sinten ngeten iki? Malaikat Raqib. Nah, iku Bufat jeneng kula mawon nggih. Mosok kula mboten bagian, Mbak. Bufat mangkat ngaji dicatet malaikat Raqib, dicatet ngaji yang apik. Lah kok kaya ngaji ning kono kok ngrasani kancane. Ngoten nggih Bu, dicatet sinten malaikat Atid. Malaikat sing nyatet elek malaikat Atid. Nek kita niku percaya nek malaikat niku wonten, lah dalam kehidupan kita akan berhati-hati. Terus teng alam kubur, nggih wonten malaikat sing pertama kali napani. Ya niku malaikat sinten? Mungkar kali Nakir. Yo nek niki sahabat Nabi sing asmane Nu'man, perso Nu'man Bu, sahabat Nu'man niku lho. Niku sahabat sing gawe lucu. Nabi niku mbok sedih kaya napa niku digawe lucu nggih. Sahabat Nu'man niku wae. Niku sahabat Nu'man niku garipun dikubur. Niku dalam kubur niku lho. Niku mawon niku jek iso guyon. Ngoten lho. Biasane Rasul mesti guyu niku lha. Ditekani malaikat Mungkar Nakir ngeten. Hai Nu'man, siapa Tuhanmu? Jawabe Allah. Dan ketika siapa nabimu? Jawabe malaikat kan ojo rame-rame. Wong ini dhuwur iki. Niku sahabat Nu'man nggih, maksude Rasul
niku, "Hei, sapa jenenge Tuhan?" Jawabe berarti tekan malaikat, "Sapa rasulmu?" Jawabe mboten langsung Nabi Muhammad nggih. Ini dulu iki aja rame-rame. Rasul besok, "Oh, dasar wong ning jero kubur kok jek iso ngejakmu." Guyon. Mesti niku ngejak guyon Rasul. Sahabat yang terkenal lucu niki nggih sahabat Nuaim niki. Sampai Rasul niku sampai wonten niku ceritane wonten tamu di utane niku ditaleni nggih. Kali sahabat Nuaim niku langsung dibeleh to. Nah, salah. Mboten Rasul nggih bingung kok dibeleh. Mboten ngejak guyon. Lah tirose kan jamu tamu ya Rasul gak duwe apa-apa. Lah niki enek unta nggih kula beleh. Rasul nggih boten saged marah. Akhire guyu. Utane wae akhire dijoli dening Rasul. Untane tamu lho Bu, wonten tamu nggawa unta. Kali sampun nek dibeleh. Jarine napa? Pengen jamu tamu lho tapi mirip tamu dibeleh to. Lah niku berarti niku nggih Rasul guyu. Berarti saking lucune sahabat sampeyan Nuaim. Jadi nek teng alam kubur nggih wonten malaikat sing nanyani sinten? Roh. Sinten? Bukan kalena. Nek kita niku yakin, percaya nek malaikat niku ada, insyaallah iman niku badhe napa kuat. Terus lanjute iman dumateng Rasul nggih Bu. Nah, sakit teng Rasul. Lah Bu, iman teng Rasul niku manfaate napa? Mboten ta Bu? Nah, iman teng Rasul niku nggih kita percaya bahwasane urip ning donya niki wonten rasul ingkang diutus dening Allah napa niku nyampaikan ajaran agama. Tujuane ben kehidupan kita niki balik malih dhateng surga. Lha kok balik teng surga, Bu? Wonten nggih Bu wonten cerita wonten? Nah, biasane wonten sing kritis. Niki ceritane ngeten. Kita mulai saking Nabi Adam. Nggih Pak, Nabi sinten? Bu, Nabi Adam. Rasul pertama ingkang diutus ke bumi niku Nabi Adam. Lah niki pertama riyen niki percakapane Allah kalih malaikat. Wonten surat Al-Baqarah ayat 30. Mangke saged dicek menika Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Maksudnya ngoten. Niki Allah niku omong-omongan kali sinten Bu malaikat. Maknane ngoten. Wa in qala rabbuka ketikane Allah niku ngomong kali malaikat lil malaikat ini sungguhe aku. Maksudnya Allah niki jailu akan menjadikan fil ardi ning bumi khalifah. Khalifah niku pemimpin atau pengganti. Pemimpin satu mati ganti satunya bisa berarti namanya pengganti. Lah terus malaikat niku matur. Qalu atas alfiha nafsudu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, menungso iku ning alam dunya ki rak gaweane gawe tukaran, kali tukar padu lho ya Allah, bertumpah darah. Dima niku darah. Lah nyapa kok jenengan ciptakne ya Allah? Terus wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulah. Lah kula sedaya malaikat niku pun taat wis mensucikan jenengan, pun memuji jenengan ya Allah, napa niku kurang? Niku ature sinten malaikat. Pripun saged dipahami nggih? Saged niku awal mulane penciptaane Nabi Adam. Kita wonten urip ning donya niku kudu ngertos critane niki nggih Bu. Awal wujud enek kita niku awale saking niku. Terus Allah matur, "Qala ini a'lamu ma la ta'lamu." Aku luwih ngerti tinimbang awakmu teng malaikat lho nggih. Ternyata setelah niku diciptakne Nabi Adam. Malaikat maut niku dikaitkan dening Allah njupuk tanah. Tanah niku wonten sing rupane abang, wonten sing rupane putih, enek sing rupane ireng, ken nyampur. Dicampur nggih, dicampur. Lah niku dinengne selama 40 dina terus ditiupne roe. Pertama tiup-tiupne lewat apa kepalane nggih Bu, bun-bun. Iso bun-bun, Mbak? Nggih, puter iki lho. Lah niku basa pendugi tengah-tengah iso obah. Lah akhirnya langsung dadi Nabi Adam. Lah tanah sing macam-macam bau berarti nunjukne karaktere manungsa bermacam-macam. Enek sing rupane putih, enek sing coklat,
Lah iku nunjukne bahwasane Allah nyiptakne manusa bermacam-macam. Wonten makane nek wonten tiyang ingkang beda, kita mboten asal telokne nggih, Bu. Nah, niku berarti memang saking ciptaane berbeda-beda. Lah terus akhirnya diciptakne Nabi Adam. Terus Nabi Adam pertama kali diciptakne niku manggon wonten surga. Nah, kita wonten surga niku Nabi Adam bingung dengan niku. Butuh kanca. Akhirnya saking tulang rusuk sing kiri dipendhet dadi Siti Hawa. Antine Hawa niku yang diciptakan dari benda hidup niku namine Hawa. Nek Nabi Adam diciptakne dari tanah. Nggih Bu, Bapak nggih. Nek Nabi Adam dari tanah, Siti Hawa dari benda hidup niku tulang rusuke Nabi Adam. Wonten makane Pak Nur Sewu nek tiyang estri kok Nur Sewu ngrangkul jenengan bagian niku tak ngeten kok nggih. Suami istri nggih Nur Sewu. Kok ngrangkul istri ngrangkul suami niku pasti akan terjadi tenang di dalam hati karena apa? Tulang rusuke sing kiri balik. Ketas Bu, jenengan niku sing istri niku asline sempalane tulang rusuke suami. Nek suami istri niku bercekapan, niku suami pasti akan terasa tenang. Nek mboten tenang berarti ada sesuatu sing elok. Nggih Bu nggih. Niku ilmu jiwa niku. Jadi toto saniki jenengan saderenge niku artine berarti balik ning asline. Lah ngoten nggih Bu, Pak. Terus akhirnya diciptakne teng surga. Lah diciptakne teng surga niku apa matur, "Hei kabeh jin, malaikat sujud marang Nabi Adam." Lah kabeh sujud fasajadu ila iblis kejaba iblis. Iblis gak gelem sujud ning Nabi Adam. Sujudnya mboten sujud salat, tapi hormat. Lah akhirnya terus iblis diusir dening Allah saking surga. Diusir saking surga teng neraka. Dan itu berarti mulai penciptaane Nabi Adam, surga kalih neraka sampun diciptakne. Ngoten nggih. Karena Nabi Adam digodha kalih sinten wau iblis. Nggih to, iblis dendam to. Kon sujud gak gelem terus iblis diusir. Akhirnya berusaha jerumusne Nabi Adam kali sinten Siti Hawa ditokne saka fa'azal masyaitona anha fa'aujahuma mimma kana fi. Akhire napa niku setan niku berusaha mbujuk Nabi Adam kali Siti Hawa kemangan buah kuldi. Wong Allah matur wala taqrabati sajarata fatakuna minadz dzalimin. Ojo dekat buah kuldi iki wae Nabi Adam sampai oleh mangan buah apa kecuali buah kuldi lan malah dipangan. Nah, akhirnya Nabi Adam kali Siti Hawa diusir dening Allah keluar saking surga. Terus akhirnya diusir dumateng bumi, teng bumi mangkene. Lah waktu diusir teng bumi, Nabi Adam itu langsung ndayu. Lah iblis gak kurang-kurang tetap provokator. Wis ngerti Nabi Adam wis diusir ke bumi nggih. Niku Nabi iblis wae malah ngomong-ngomong teng iwak. Para iwak sing ning laut, Adam iku wis diusir dening Allah saka surga yang bumi. Iki kok mangan sampean kabeh lho iwak. Sampean ku dadi panganane Adam sak putune. Iwak diomongi ngoten nggih, Bu. Lah, iwak terus omong-omong kancane liya diomongi, "Wah, iwak, ijene awake dhewe ku dadi pangane Nabi Adam karo anak putune." Provokator ta nggih? Terus Allah pirsa. Akhire ikan semenjak niku dilaknat mboten gadah lidah. Makane jenengan nggih tumbas iwak nggih Bu, Pak. Dan jenengan tingali. Enek iwak enek ilate mboten? Mboten. Sebab niku iwak niku adu. Ngono lho akhire Allah marah semenjak niku ikan mboten punya lidah. Niku ceritane tentang sinten Nabi Adam. Terus Nabi Adam akhirnya pun diusir saking surga wau, nangis. Fataraqa Adamu mir rabbi kalimatin fataba alaihi innahu wat-tawwabur rahim. Nabi Adam donga, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Dadosne kita sebagai umat Nabi Adam menawi berbuat dosa, langkah pertama langsung napa nyuwun ngapura. Rabbana dzulana anfusana ya Allah, aku aniaya dolim berbuat dosa nganiaya aku dhewe ya Allah, nyuwun pangapura. Nek mboten jenengan ngapura, kula termasuk tiyang ingkang rugi. Makanya nek kita berbuat salah dungane niku. Akhiripun Nabi Adam di ngapura dening Gusti Allah. Nah, terus akhirnya pisah niku Nabi Adam kali Siti Hawa to nggih. Nabi Adam ning napa niku pisah tempate ning India, terus Siti Hawa daerah cedhake Mekah niku. Terus akhirnya ketemu teng bukit napa Padang Arafah pas tanggal 10 Muharram. Dan niku selanjutnya terus niku Nabi Adam kali Siti Hawa mempunyai anak keturunan para manusa. Niku sinten Nabi Adam nggih Pak? Berarti rasul ingkang pertama. Nah, selanjutnya niki kula tambahi nggih nika rasul ingkang mendapat perintah mengajak dumateng umat manusia untuk menyembah Allah nggih niku Nabi Nuh. Sinten Pak Bu? Nabi Nuh. Jawab Nabi Adam nggih, Nabi Nuh dicetakne anak turune kuwatan, tapi mboten wonten umat sing ngejak nyembah Allah. Lah pas Nabi Nuh rasul. Nek nomor 2 Nabi sinten niku Idris, terus nomor 2 Nabi, nomor 3 Nabi Nuh. Lah Nabi Nuh niku nabi ingkang ngajak umate nyembah dumateng Gusti Allah. Lah napa kok diajak? Sebab umate Nabi Nuh niku wonten ingkang boten purun nyembah dumateng Gusti Allah, musyrik nyembah patung. Nah, nyembah selain Allah. Lah akhirnya diajak lah. Waktu diajak ngoten niku umate Nabi Nuh niku boten nggih wonten sing nurut, nggih boten. Nah, lho. Lah selama mengajak niku Nabi Nuh niku nggih dengan kesabaran ngoten. Tapi umatnya nggih tetep mboten purun napa taat dumateng Gusti Allah. Nah, akhirnya ala ta'budu illa Allah inni akhafu 'alaikum adzab yaumin adzim niku wonten surat Hud ayat 16 disebutne hai para umatku nyembah yang Allah, ojo nyembah selain Gusti Allah. Aku wedi nek suatu saat awakmu kabeh iku pikantuk siksa adab saking Gusti Allah. Niku ature sinten Bu? Nabi Nuh. Nah, Nabi Nuh nggih. Terus akhirnya Nabi Nuh niku napa selama berdakwah niku 950 tahun. Lah sing ngikuti pun namung tiyang 80. Nah, ngerti ngoten niku umate niku nggih napa niku mboten percaya. Dumateng Nabi Nuh sing bakal niku nggih kuwatan. Sing taat wau namung tiyang pinten Bu? 80. Nah, saling berbantahan Nabi Nuh kali umate wau. Faktina bima ta'iduna. Ya coba datang mau siksa nek memang jenengan sampean bener niku ature umate Nabi Nuh nggih. Bener. Akhirnya Nabi Nuh diperintah dening Allah, hai Nabi Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Nabi Nuh gawe yo kapal. Nabi Nuh diutus apa Bu? Damel kapal. Lah waktu damel kapal niku nggih wonten umat niku sing ngelolokne. Wa kullahu ma maro alaina malaan. Nabi Nuh, ngopo sampai kok gawe kapal? Wong ora enek udan, ora enek banjir kok gawe kapal. Dilokne ngoten nggih Bu. Dan terbuat niku dari kayu jati. Panjangnya niku 1200 hektar. Nek hektar kanane napa meter ngoten nggih Bu. Terus lebare 600. Nah, saestu akhiripun Allah niku marah wis sampe puncake nggih didatangne banjir kuwedhe wis banjir bandang kuwedhe. Lah anake Nabi Nuh sing namanya sinten Yan'an apa Yan'an niku mboten purun taatnya. Ngoten lho. Terus akhirnya Nabi Nuh menyuruh sedaya umat sing taat 80 tahun naik apa bukan kapal. Terus hewan-hewan kapal itu ada 3 tingkat. Tingkat pertama niku burung,
tingkat kedua hewan, tingkat ketiga manusia. Lah banjir kuwede sampai 40 hari itu mboten berhenti. Sampai anak ini pun munggah kapal mboten purun. Mau bapak aku mau munggah kapal apa golek ning gunung sing dhuwur. Ternyata banyu niku ya sampai dhuwur gunung. Istrine Nabi Nuh niku nggih mboten purun taat. Dados nek wonten sakniki kok wonten umpama ya wonten seorang ulama istrine kok gak taat, anake gak taat niku nggih mboten saged tilokne nggih Bu namanya hidayah. Kok atus Nabi sinten wau Nabi Nuh. Istrine wau mboten purun taat, anake setunggal nggih mboten purun taat. Terus anake sing kalih purun taat yang satunya mboten purun. Lah akhiripun anake sing mboten purun taat, mboten purun nyembah Allah wau mati tanggal Masya Allah. Terus akhirnya pun kapalnya Nabi Nuh terus berjualan itu ternyata menurut Ibnu Katsir itu berkeliling mengelilingi Ka'bah. Mengelilingi kapal itu loh di daerah Mina selama 40 hari. Terus akhirnya kapal itu berhenti. Nah itu di desa Judi, itu wilayah Tursina kok. Terus Tursina Bu, makitan nilai ya, makitan nilai. Ternyata setelah berhenti, ya kapal ini ternyata ya tanggal 10 Muharram surah ya. Nah, pas berhenti nih kapal Nabi Nuh niku. Nah niku pas 10 Muharram. Terus desa niku mandeke berhenti mau nek ngarani desa 80. Ngapa diarani desa 80? Ternyata umat Nabi Nuh wau jumlahe loro. Terus niku basane ya seje. Salah sijine basa Arab. Lah sing iso nerjemane 80 basane wau namung Nabi Nuh. Ngoten. Saged dipahami nggih, Bu? Lah ten jerone kapal wau niku wau wonten kewane. Kewane nggih bermacam-macam sak pasang. Wonten namine harimau. Besok harimau, Mbak. Harimau nek jenengan anane napa? Macan. Macan niku. Terus ning jero kapal niku wegan tuwa kotorane kewan-kewane kok kathah. Akhire Allah niku nyuruhne Nabi Nuh nyentuh awake gajah. Awake gajah niku dipijet. Barang awake gajah dipijet niku muncul babi. Ternyata babi niku mangan kotoran-kotoran wau. Engek-engeke wau lho Bu. Kotoran hewan kuwatan kok kotor Nabi Nuh bingung iki piye carane. Akhir Allah ngilhame pijet awake gajah. Awake gajah gede ta gajah nggih Bu? Mene gajah abuh nggih Pak. Gajah abuh gede. Gajah itu pijet langsung saking mulute keluar napa wau babi. Makane nyopo babi hukume haram. Amarga seneng mangan kotor. Terus akhirnya terus diciptakne harimau. Harimau ini demam. Ngertos demam? Gregesi Mbak. Dadi makhluk ning alam donya sing pertama kali kena demam gregesi niku macan. Nggih to? Macane gregesi. Terus enek tikuse yo wadah. Tikuse kok saya grogoti kapal, kok digrogoti piye kapale ra rusak. Terus Allah nyuruh Nabi Nuh ken napa nutuk awake macan. Awak macan sing gregesi wae lho Bu nggih. Ditutuk tek ngono, langsung bersih. Bersihne pripun bersih enggak? Macing ngono nggih. Saka irunge macan wau metu kucing. Nggih to. Akhire kucing niku mangan tikus. Nggih tapi awal ceritane. Ya, dadine kucing iku dhisik renek. Metune saka irunge macan. Makane kucing rupane kaya macan. Ceritane ngoten. Nek mboten ngaji mboten ngertos lho Bu nggih. Tersebut dalam kitab Ibnu Katsir. Surat Hud niku nerangke ngoten jenengan pirsani. Nah, terus akhirnya nggih Pak nggih aneh ceritane kok gimana ceritane kok aneh. Nggih terus bapak seneng maca enggak? Kula maca kitab Ibnu Katsir niku kula maca. Ceritane aneh-aneh. Oke, akhirnya dicetakne napa wau tikus. Terus niku Nabi Nuh matur, "Hei gagak, tingkat keluar wonten gagak ya. Gagak, coba saiki deloken iku wis
coba deloken gagak Mbak. Besok gagak ngak-ngak niku lho. Gagak itu kok niku lho kok ora taat kok tambah mangan batang, mangan bangke. Seneng asik mangan bangke. Akhire lali nggih nek kongkon Nabino to nggih. Diseneni. Kowe mau tak kon ndelok banjire wis rampung apa durung mari apa ora. Kok ora nyandir kawak gak. Kula entuk batang Nabino tak mangan. Berarti ya gagak mboten amanah ya. Diukum malah Nabino wis awakmu tak dongakne kowe besok urip ngono dalam keadaan ketakutan malu. Makane manuk gagak nek apa tengko wedi ya Bu. Wedi lah ya jeneng cedhak manuk gagak. Gak, yo gagak gak jujur. Ngomongi gak tapi iya. Gak. Burung gagak niku lho jenenge pirsani. Nek enek wong mati, Mbah kula nggih matur nek enek wong mati mesti biasane enek manuk gagak. Sebabe manuk gagak niku penciumane tajam ning bangke. Wong nek arep mati ambune bangke. Makane napa Mbak? Batang. Wong nek arep mati iku wis enek ambune. Lah sing iso nyium baune wong arep mati biasane manuk gagak. Makane nek enek wong mati nggih ning dhuwur enek manuk gagak. Iwak nek wong mati kuwi. Pak wonten nggih. Nah critane yo niku. Nabino ngongkon manuk gagak kon delok surut apa durung banjire ora gelem malah golek bangke dipangan. Makane sampai sakniki burung gagak sing digoleki bangke termasuk bangke manuk manusia. Dipun saged tirani ya. Makane manuk gagak liyan ora kena. Terus akhire Nabino ngutus manuk merpati. Merpati kersa Mbak? Doro. Lah doro niku diutus. Dorone rupane putih. Gelem. Burung merpati coba sampe delok wis surut apa durung bayune iki. Turun. Akhire burung merpati nurut betok daune daun bidara. Kalih sikile niku kenek napa lumpur. Sikile dadi teles kenek jenenge arane lumpur napa ya? Ndut. Mboten terjemahane basa ben paham ngoten lho. Ya ngoten. Nggawa ndut sikile burung merpati kenek ndut. Berarti napa wis surut. Berarti air banjire wau sampun berhenti. Ngoten. Lah sebagai rasa terima kasih manuk merpati utawa manuk doro wau didongakne dening Nabino dadi manuk sing lambang damai. Tentrem. Makane nek wonten tiyang dados manten dilanggangi merpati. Nggih to Pak? Nggih betul nggih. Enek burung merpati api-api putih-putih dijejerne, diculne. Lah niku mungkin kita Nabi Nuh. Nggih to? Makane burung merpati disenengi, dipelihara dening manungsa. Makane kula kaya kula tengah merpati ne wae kula nggo jago sing tulisan iku kok watah kula bareng tak kok sebat. Piye kok watah meruyuk niku jenenge merpati. Nang Madinah nggih wonten. Mangke mboten nek badhe tindak umrah haji mugi-mugi nggih Bu, beto jago nggih mriki. Kula tumbas menika lho, sak ada cilik 20.000. Sak gemak ngeten. Kula beto ing griya 2 kilo pun telas. Kula dongdeng teng boro merpati. Alhamdulillah seneng. Dadi nek umrah niku ya nggih ibadah nggih makani burung merpati. Wonten tiyang critane wonten niku. Crita niku. Wonten niku enek sing mateni burung merpati niku pengen istrine dibelah wonten niku. Masyaallah niku burung dilindungi nggih. Akhirnya napa suami istri wau mati. Kenging ajabe Gusti mboten angsal makane hewan di Mekah Madinah niku mboten angsal napa dibunuh nggih. Sampai ketengah napa kok merpati niku dilindungi. Nah ceritane ngeten. Waktu Nabi niku ke Gua Hira, Nabi Muhammad niku dikejar-kejar tiyang kafir Quraisy. Mlebu teng jero gua. Lah burung merpati niku diilhamke dening Allah kon gawe sanak kaliyan dokter niku. Dite kafir mlebu. Iki kok nek jero niki enek burung merpati. Berarti iki mboten tiyang. Makanya semenjak niku burung merpati napa diberi kemuliaan. Alhamdulillah. Ngatur to, Mbak? Nggih, dengan melek nggih. Nggih kok bakso. Nggih.
judi. Terus membentuk warga di situ akhirnya menjadi masyarakat sampai sakniki niki. Dados sedaya tiyang sing urip sampai sakniki niku hasilé saking tiyang loro-loro umate Nabi sinten Nuh Madina. Umat sing Nabi Adam sampun entek ludes. Nggih, dados tiyang sing urip sampai sakniki niki tiyang sisane umate Nabi Nuh ingkang taat. Dados kita niki nggih niki umate Nabi Nuh ingkang taat. Dene kok mboten taat, berarti itu ada sesuatu mungkin mboten dapat hidayah. Dipun saged dipahami nggih, Mbak? Ceritane dieling-eling kita niku iman pertama dumateng Allah, dumateng malaikat, dumateng kitab, dumateng rasul. Lah rasul sing dicitani yang pertama Nabi Adam. Kita niku umat Nabi Adam. Terus nomor loro Nabi Nuh. Nggih ta? Nabi Nuh kita sedaya niku umate Nabi Nuh ingkang tesih utuh 80. Nek kita paham ngoten, iman kita badhe mantep. Nah, terus dalam kehidupan sehari-hari kita akan menjadi selamat. Alhamdulillah. Dan dipun saged dipahami, Mbak, keterangane. Uangnya itu keterangane nggih. Paling kajine gak padha umum. Alhamdulillah. Memang sing beda iku sing enak nggih Pak, nggih Bu nggih. Sing beda, sing biasa wis ya. Nggih. Alhamdulillah. Sing wae kok sakatane jenengan teni mawon. Nggih. Monggo kita ndonga mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat, mendados ilmu ingkang manfaat, menggah kula wonten iki sedaya niku wau dicatet dening Allah sebagai amal ibadah lan becik ketemu malih kita wonten sabane Allah bareng. Alhamdulillah amin. Monggo ndonga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma amin alaina fi sakrul maut wa najatan minan nar wa afa indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa berzikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa ushrim. Allahumma mahkamasiddana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'marana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyoki ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wasi'at rizqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami ya Allah. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syarri abidna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Wa tighizana fitili wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kami ya Allah. Jangan Kau condongkan hati kami semua ya Allah setelah Kau memberi hidayah dan petunjuk ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram, sakinah, mawaddah warahmah dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat
baghdini bil ilmi. Ya Allah, perkaya kami semua dengan ketakwaan agama. Wa zidni bil ilmi. Ya Allah, berilah ketenangan batin pada kami semua. Wa arina bit taqwa. Ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah. Ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin. Ya Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khotimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Rabb, kami semua di sini mempunyai orang tua. Ya Allah, karena itu ya Allah, ampunilah dosa-dosanya, ampunilah dosa mertua kami semua. Ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia. Ya Allah, berilah penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua kelak dalam surga-Mu. Ya Allah, hasbi min su'ali ilmu bihajati. Ya Allah, ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Ya Allah, karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami semua, kabulkanlah hajat-hajat kami semua. Ya Allah, karena hanya Engkau yang Maha Kuasa. Ya Allah, irhamna ya Allah, sayangilah kami. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak-bapak, Ibu ingkang dimuliakan Allah, mekaten ingkang saged Allah aturaken mugi dados keterangan ingkang manfaat diiringi dengan ridhoni Allah lan hidayahipun Allah. Wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun lan